aku rada susah nih ngerti. Aku ikut biyen susah kok. Wajahmu wis ora meyakinkan. Lah biyen saiki malah luwih susah. Susah. Yo gek ndang dianu wae. Ndang dipateni ngono to. Ora, aja kowe iki tak uri-uri kok angel langka koyo kowe iki. Wis ora ilang ngetok ri to. Apa kok susah? Ngene lho. Aku arep golek modal. Modal. Golek duit ngono lho. Golek duit tuh gampang, Jo. Piye? Nang bank. Bang apa wong aku bang? Bang Jo. Lha ngemis kuwi jenenge ngak. Gak ada duit. Ora tak aku golek duit iki supaya ben cocok ngono lho. Arep dodol. Oh, nggih paitan nggih apa, nggih usaha apa ngono. Supaya ben mlaku ngono lho. Lah lah, golek pira arepe? Alah sithik wae aku rasa akeh-akeh. Butuhku sak yuta wae. Sak yuta. Tenan. Heeh. Tak sili jo. Nah, lagi kowe cocok iki. Monggo modal usaha tak sili. Ayo, cocok. Ning anu duitku beda jo. Maksudnya? Duit wedok. Apa meteng ngono duite? Tegese anu ku lho duit wedok ki ora terus meteng ki ora. Anu, nganaki jo. Aku kan nganaki duit apa iso? Ya kowe nganaki bojomu ora iso kok nganaki duit. Tegese nganaki ki ngrolasi. Oh, lah ngono ngomong kok. Ngrolasi. Ngrolasi ya. Oh, eneng. Iso ora apa-apa sing penting kena nggih modal. Ya modal. Heeh. Oh. Eneng. Tak sili lek munggo modal. Kira wong budhemu. Sak yuta. Beres. Karena aku ki mung sak yuta iki beres. Ih, kliwat lho. Jitku nang ndi, Mbok? Ilang sisan. Kira budhemu. Sak yuta, sak yuta. Iya, iya. Ning baline sak yuta 200. Ngrolasi. Ngrolasi. Duit iki tak ubengke, Jo. Nggih ben sak yuta to. Ya. Tambani dite. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya. 1 2 3 4 Omek 6 tok nek kok. Jane ngitung-ngitung ora. Lah sing kleru iki kowe, lek mung ngitung e piye? Tanganmu di tangan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yo, wis. Angel menjojo ngono. Angel kowe hitungane ya angel. Wis genep 10 to. Kurang kok ya 10 piye? Iki to. Iki mau 500 lho. Itu ngaku malah ya bener to, Jo. Lah iya. Siji loro. Ha iki. Iki lho perjalanan. Loro, telu. Ah, papat. Ah, ngono genah di. 5 6. Ha iki. Lagi tak duduk. Oke, santai wae alon-alon. Tenom. Itu duit apa? 7. Ya. 8. Ah. 9 10. Alah, 10 iki ndi? Iki lho. Ha iya, ndang. OTW. Ha. Wes. 0, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, wes. Cocok. Baline 100, 200. Ya, beres. Gitu. Wes. Wes. Cocok ya, iya. Eh, kan bagi usaha ya? Kayak usaha, aku jadi digoleknya modal ini kurang genah. Kurang genah. Lah ya, kurang genah ini, Jo. Kan usahamu kurang mati. Lah urung pati genah. Oh, oh, sing golekne modal aku. Oh, ayo. Golekne modal aku ki ya sing urung genah. Iki tak kei solusi. Oh ya. Nggo ngenteng-ngentengi kowe. Heeh. Iki babone tak jaluk. Heeh. Kowe gari utang 200 tok. Dadi balekne ora kakean. Sak yuta 200 kabotan ya. Kabotan minggu. Nggo ngenteng-ngentengi kowe, iki babone tak gowo kowe gari utang 200. Kowe termasuk kanca sing paling jempol ki ya kowe. Aku kok ya ngono kuwi tak gowo. Nah, iki nggo ngenteng-ngenteng kowe ben ora kabotan. Ya ya wis cocok. Iki babone tak gowo kowe iku gari utang 200 tok. Dadi aku mek 200 ya. Hooh, dadi ora kabotan. Enteng to. Apik iki. Penak karo aku ki. Ya wis, kowe lek anu 200 wis
tak selomu nyaure ya. Oh iya. Enak to karo aku. Ya wis aku tak tak golek anu, tak golek wedang sik. Kowe pesen wedang ora? Tak gawake. Kopi, kopi. Oke. Es enteng san. Utang sayuto mbarek ini 200 to karean. Es. Nek kene ja. Iya. Weh. Kok dhewean? Tetu arep bawa iki mau. Lah di bocah. Bocah sik golek wedang mau. Oh. Lah lagi perlu apa kok? Petuan bawa ning kene. Lah ceritane kan aku golek modal ngono lho. Arep buku? Angge usaha no. Lah ya apik, ngono ki ya sithik-sithik buka usaha dadi kena nggo pemasukan. Iya. Arep dodol hek rencana aku. Lho, sik to. Maksudnya dodol hek iki arep dodol rombong kowe. Ora. Lah yo bekakase hek ku lho. Lho lho. Dadi ora bangsane sudukan. Ora ya bleke sego bareng andhen kuwi. Oh, dagangan hek ngono kae. Lah kok dodol hek iki arep dodol angkringane apa? Aku sel ger muda kuwi. Kowe arep buka wedangan. Buka angkringan kuwi. Lah yo apik ngono. Kuwi sing jenenge sacet ki yo ngono kuwi. Ya usaha kecil lagi sukses karep ngono kuwi. Ya urung karuan buka kowe urung kok ya kuwi. Ning Pak Graitaku sukses. Ngono. Ayo amin. Sing penting ditekuni disyukuri. Wis kuwi tetep bakale nyukupi keluarga aja. Wis kuwi soh lancar. Ya iya wis. Ning ya wis entuk modal. Wis. Lah ya alhamdulillah dadi cakne. Kowe golek modal. Wis oleh modal. Wis itu modal piro? Kan aku utange sak yuta. Balike sak yuta 200. Balike sak yuta 200 ya wis lumrah jenenge korelasi kok. Korelasi. Lanjut terus engko bakale mbokku modal. Bagi modal. Lah di wujute duwite. Duit apa? Duit utangmu kuwi mau lho. Lah iya duit apa? Kowe rak golek silian modal sak juta to? Iya. Ya ampun, ket mau kok ketemu wong tuun terus to aku iki. Piye kuwi? Kowe golek utangan sak juta. Sak juta. Gandeng kuwi duit ngrolasi sak yuta 200 dibalekke. Lah iya, saiki wujude duit go modalmu kuwi endi? Duit apa? Sing mung nyilih modal kuwi mau lho, Jok. Wis lek ku nyilih ki wis. Lah iya kek tak dicakne deloki duwite kaya ngopo? Duit endi neh? Piye to iki? Maksudnya duitmu sing nyilih kuwi mau lho. Ngene lho ceritane. Iye. Aja kaya modal to. Kaya modal kuwi nyilih. Sak juta. Lah nganake dadi sak juta 200. Sak juta 200. Terus kowe wis diwehi. Ngertilah aku sik lagi usaha babat to. Heeh. Sik babat iki tegese usahane apa ngono. Heeh. To. Ya nek ngomong ki aja nganggo nangis to. Ora nangis iki, angel omongane. Oh iya. Terus wis diwehi. Wis diwehi. Sarene iki nyambet gaene ya ora mesti. Durung mesti arepe buka iki mangke. Lah iya no. Lah terus timbangane aku ki kok nyaur sak yuta 200 iki kabotan. Kabotan. Nah, dek dijaluk babone. Dadi aku karek nganai 200 lah enteng to. Kuwi ngono kuwi. Heeh. Ya ampun. Wong kok pintere jamak. Lah piye to? Jojo. Lawa duit modal 1 juta urung bocake apa-apa kok iso wis nduk utang 200 lho. Lah sing goblok iki kowe. Lho kowe kuwi sing petuk. Iso. Tuwa elek semangat. Goblok pisan. Ora iso to. Wah, tak kuaplok iki kok. Parah erosi cae. Sing goblok iki kowe. Kowe iki kepaket ora jojo. Piye? Wah kowe utang 1 juta lho urung kecake duite kok wis utang anakan 200. Dheweke iki ngenteng-ngentengi aku. Alah. Timbane aku nyaure sak yuta 200 lan babone jaluk sik, aku karek nyaur 200 to. Lah saiki wong kowe iki wis kecake duite apa durung? Ya duit endi neh? Lho ora ya apa to? Wis jan kowe iki wis angel-angel. Piye? Saiki jole wong iki. Wong e rono iki. Lek wedang kae ngakali wong tuwa tok. Wis, ya sok turu. Karo wedang kur.
Wah digoleki urung temu kok wis metu ae baleni. Piye iki? Ene. Wah, kowe iki. Kowe iki kocok apa piye? Kowe kuwi sing kocok. Aku wis metu nyapu mbaret mlebu. Aku iki kok capek goleki kok. Malah metu kok malah dilebokne neh. Critane kuwi digoleki ngono. Nah, ngono lho. Lah ya aku wis metu kok dilebokne meneh. Eh, apa? Aku enek perlu karo awakmu. Lu apa? Oh, ya enek penting ya, enek penting. Saya iki dadi wong sukses, potang. Heeh. Weh, aku targetmu weh. Pira? Weh, merasa oke-oke karo tengah juta ngono weh, wis. 500. Heeh. Juta setengah. Eh, iya no. Eh. Gampang karo aku. Ayo, wah iya iki. Biasa ora weh. Saiki weh wong apik tenan iki. Rasaku kan mikir gek ndang yen kowe duwe ndang sacet kake. Sik, aku kene. Apa? Aku gawane mung sak yuta. Aku butuhku karo tengah juta. Nek nggur sak jutae nggo apa? Alah. Karo tengah juta. Ha. Ya ngene weh. Iki sak yuta gawanen, aku tang kowe 500. Tenan? Hooo deal lo ya? Deal kebo sapi yang digugu keluane nek menungso omongane ayo deal deal gue utang 500 500 jiro lupat monem tua songo sepuluh ini ini wong wah eh ini gadeng utang semene ini ya engko kalau mau sone ini sok kadang kabutan hooo iki ngene iki babone 1 juta tak balik ke ngawakmu iki hahaha ya ngono ini jenenge kancong ngono kuwi ya. Lah iki utangmu 500 karo aku ndi? Eh? Utang 500mu karo aku ndi? Oh iya. Wedi utang aku 500. Oh iya ya, Ji. Ji, ro, ru, pat, limo. Sah. Utangku sah ya. Pat. Sah lho utangku. Limo, sah. Sah. Deal, deal. Sah. Ngono. Kowe utang anakan pira? 200. Yo baleke. Wong hitungan beres. Beres. Nah, wong iki sing sacet. Piye, Jo? Utangku lak 200. Oh. Nah, iki nyol balekne. Iki mbok mbok sahur. Tenanan. Iya. Aku ora kemrungsung lho, Jo. Ora, wis 200. Oh, iya. Wah. Kowe beres. Ya. Sah. Wis saiki bengi arep pengen mangan apa? Tak jajake. Arep pengen seafood. Nah. Marek-marek wis to manut aku. Penak-penak. Iya, cocok. Iya, cocok ketek. Kadiane mangan sing warek beres. Kau mulai sah, mulai ngelai buat wedok. Kak, kak yang ngono. Kak, ngapa? Ngapa? Lah kok mungkret? Saya mungkret apa ne? Duitku. Lah saya roh ya siapa? Sese, kemau piye toh? Kok piye ya? Sese, utang mau piye toh? Aku utang duit kowe karo tengah juta. Aku orang gowo, gowo ku sewu. Butuhku karo tengah juta. Iki kowe tak kei sewu. Uh-huh. Aku tang kowe 500. 500. Yo. Deal lho ya. Deal. Sah lho ya. Sah. Nah, ini lho wok. Heeh. Gandeng gue ngenteng-ngenteng ya waktu. Heeh. Iki sing 1 juta tak baleke. Oh, nah. Bang. Ya. Sah to? Heeh, bener. Nah, ayo. Saiki utangmu 500 di. Utangmu 500 lho karo aku di. Oh iya. Nah, tanggungan 500 aja. Wong iki sing digugur rebuke to. Iya. Nah. 2, 3, 4, limo sah lo ya deal lo ya deal. Nah kowe diutang karo jolewanan piro 200 baleke aku iki karo kanca perhatian yo ngene iki lho perhatian iki utak 200 heeh ya to anane heeh ya sah lo ya sah wis saiki sing dodol seafood ora tenan we ha iya no ora wedi kolesterol ora pile iki aja seafood. Kowe arep pilih apa? Ayam goreng, ayam panggang, ayam cakar ayam yo tak tokke. Seafoodnya bekecat wae. Eh? Ya ampun, Jojo. 300 lho, Jo. Masa seafood tak bekecat apa yo enak. Oh, enak kuwi makanan Jepang kok. Yo wis kok ora masalah. Ini sing penting kok teko omah tetep golek-golek mbok. Iya ra? Iya. Matur ta? Heeh. Acak rek. Awak dhewe suwe ra jajan bareng kok. Iya ra? Karo apa? Jo, karo apa? Jo. Sik. Ini tanganmu sih, Jok. Tanganmu lorong. Apa? Oh, laki ketong-ketong dirijimu ragenek mulai jelas gune tagane. Apa? Kok sudah? Lah maune piro? 10. Lah kuwi? 7. Wah, sulapan lho kowe. Ayo. Sulapan kowe. Pinter no. Lah iya. Kowe pinter atraksi kowe. Ngono ra melu sirkus.
hati-hati lho aja dikipatke banter-banter kacamatane ceblok iki kok. Kacamatane. Alah, sikil kaya jahe kok. Weh, tenang wae. Ya iya to. Sing penting hasil. Anu, dite denmu gorene sik. Apa kurang genah hitungane? Ora. Yo, jane genah. Ini sing apik wis rasa utang-utangan ya. Lho. Ya piye to? Rara wis bar-bar ora utang-utangan. Apa enek utangi kok torok? Tombok. Malah sudo. Eh, rene tambah. Rene tambah. Rene tambah. Rene tak omongi. Kula yen jenenge wong ora gendep kaya kowe kuwi. Senengane ngakali kancane. Ngakali piye? Lah wong jalena lho golek modal kile sak juta balik kene piro? Sak yuta 200. Lah saiki ne wong duit urung dicakke urung dinggo butuh kok. Wis mbok kon balekke babone kok gari utang anakan 200. Yo aku ngenteng-ngenteng jalena. Ngenteng-ngenteng untumu suwek. Ngono ki jenenge ora ngenteng-ngenteng. Oh dagangane kan urung mesti. Urung mesti apa duwite we bablas ngono kok. Wes diutang kowe iki. Yo lak enteng balekke 200 tok. Untungmu ngono kuwi kowe jenenge ngakali wong tuwa. Kok ngakali piye? Ngene iki piramboro iki dibantu eling-eling wong ora genep. Yo aja tak bantu, Jo. Aku wis los. Heh. Yo. I mergo aku kowe dibantu. Ya ya ya. Nek Jo. Nek anggota kabeh pikiran yo. Wis beres. Heh. Pan kuwi. Wong ora genep ngono kuwi, Jo. Senengane ngakali kanca. Ora genep piye to? Iki jenenge hukum alam ngene iki. Kok ora genep piye apa kowe iki genep? Lho lho, aku kok omah iki genep mangkate. Alah jali delok. Nek ditung. Ji tek loro telu 4 5 6 7. Lho driji gur 7 kok kodho genep piye? Iki tunggale padha detmu mau ngono lho. Padha kok jare genep. Diku 7 mosok drijiku ya sudo. Hei, 10. Alah, padha sapa? 10. Ora genep ora kok. Genep 10. Alah, mbok disaran. Ayo ayo. Ji tek loro telu 4 5 6 7. Lho. Driji 7 kok. Genae, genae. Ngono ora. Wes ngitung 10 ya, di 4 5 10. Ji tek. Nah, sik iki. Iki sing marahi. Napa? Marahi ji tek iki. Ha iki tek siji kelangan telu apa meneh tek telu? Rantek drijiku. Apa enak hitung-hitungan jitek loro telu papat. Ora ngono lek. Kuwi drijine iki ora pitu. Malah punjul. Saiki neh. Driji kok punjul? Punjul. Kok bar kurang masa saiki punjul? Punjul. Kurang iki dadi punjul 11 iki. Kowe ora anu wong tuwa lho kowe. 11. 11 iki. Ji ro lu pat limo. Ya lah. Limo. Lima ya? Ya ya ya. Disimpan cek, simpan, simpan. Yang ini gitu loh. Cek, nah, iya loh. Ya lima. 6, 5, 4, telu, loro. 6, 5, 4, telu, loro, biar itu jok. Cek. Yang ini gitu. Yang itu mah rasa gak driji, Jo. Ora. Wah. Aku ra melu-melu lho, Wak. Aku ra melu-melu lho. Kuwi urusan intern kowe karo Jalena lho ya. Aku ra paham aku. Kuwi ya koncone kok ya. Lho sing ngene itung-itung, lho sing bablase gedheke kok. Kuwi, Pak. Kuwi itungmu sing bener ta, Jo? Lho, kuwi wis bener kanggo gedheke. Bener lho. Ambimu iji, loro, telu, papat, limo. Lima. Lima toh? Lima. Nah. Dilaknya sih. Disimpen. Nah, sepuluh, songo, wolu, pitu, enam. Nah, apa toh? Kok biar, Pak? Kok biar, Pak? Pujol. Nah, apa, Pak? Kok biar, Pak? Es. Biasa, ditong urung dikenake. Iki lagi ditong tok urung dikenake iku tambah iki. Oh lagi. Oh lagi. Ngaget-ngaget ditong. Lagi mas der. Der iki wis dikenake. Wong urung dikenake kok urung mbok kenake to. Urung. Oh lah aku timas wis derke. Bocah kok. Sik. Sik iki mas dibaleni, Jo. D.
derek iki wis digenahke. Oh iya. Siji, loro, telu, papat, limo. Ya. Piro limo to? Limo. Dileke. Simpen. 10, 9, 8, 7, 6. Piro? 6. Nah, dileke. Ngene. Ngene. Nah, iki 6 karo 5 piro? 11. Lah ya iki lho sing diteni. Aku seneng aku. Aku seneng dere lek wis ditambahke. Lah iya, lek ngitung mau. Akhire punjul ta, Pak? Punjul. Ha. Lah kok iso punjul? Lah, kuwi kronologine kuwi. Ha, kudu tak genahke. Kok iso punjul, Jo? Itu kan. Takon deloken sik to. Eh ngitung kok sik. Ya lah iya, kok punjul? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Piro? 5. Nah. Iki 10, 9, 8, 7, 6. Piro? 6. 6 karo 5 piro? 11. Ah iya punjul toh. Yo lah yo. Nah iki. Iki masalah iki. Yo wong utah. Wes iki. Sik, ngitungmu sik. Jojo, bali-bali Jo. Alon-alon Jo. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 toh? 10. Lah, iki. Pengen hitung pada bogang lo, apa yang hitung itu kok mburi 10, 9, 8, 7, 6 lah tiba-tiba jitek yang mau dek ya Mary kok oh Mary ya ini mau ya, bener ya kita ada suwi lah gagal gitu untuk ngobong-ngobong ya udah apa-apa Jo ini ya udah apa-apa yang ngaku jadi ya wis tua aja ya segini weh, orang Jawa weh, iso bosok Jawa Jo iso bahasa iso so jolena kok mbok ora ki yo sastra kok yo sastra la yo aku tak dibasake lho Jo heeh iso iso hitung-hitungan 1 tekan 10 dibasake iso ora Jo iso no coba saya tak iki tak gone ngene kok malah ilang aku tombok ini nyile kok on deke umu angel ora angel tak ora la yo 1 tekan 10 dibasake Jo. Iso. Yo. Setunggal kalih 3 sekawan gangsal. Heeh. 6 7 8 9 10. Ngopo kok guyu iki? 10 ora dibasake. Kowe kok nangis iki ngopo? Ora kowe hitung-hitung piye? Dibasake Jo. Lah iya. Lah iya basakno. Setunggal kalih 3 sekawan gangsal. 6, 7, 8, 9, 10 10 ya rabu bahasanya Jo orang yang bahasanya nungguin waduh sekolahnya di sini ini wong gadeng aku kuwi kleboni sayembara. Iya ya. Aku tak nutuke lagu kowe rampung karo wong loro. Ya. Wis. Bangsa endo. Iso ngene iki ya bener nomane kaya wong tuwek kaya ngene iki akeh klerune. Ya ya kleru Jo. Iki lek 10 kuwi enek basane Jo. Dosa to. Nah. Aku ngerti dosa to. Lah kok ora mbok basake? Aku pas kuwi ora. Lah iya. Ya wis. Tak suwe ira iku Jojo. Aku masuk semumet. Kowe iki ben aki kene iku ben oleh kok malah aki kuwi kendo. Eh. Jare dol. Ora ngomong apa kowe? Akibate ora patek gendeng wis bedo pisan. Jo, aja edan Jo. Mangku jayan pahe kebak masalahe. Yo nek ketingan wae. Ketingan. Ya wes saiki arep nutuki laku aku arep ngetone bunga.